Monggo sampe ke malah jengaken. Wah, pesinden sing angka loro. Dan sing lila. Seliramu tak atur tindak rene kita aturke lagu candak. Ayo. Iki ngelingi adegan Waryanti karo Manggala Yudha Sutresna. Krah plong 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 ora ono sing kalah terus bumah ngono wae dame. Monggo diaturke tembang nopo. Ayo. Saderengipun ngaturaken sedeng siang nggih, Pak. Nggih. Jan. Sinden loro kok padha ayune kabeh. Perawan kabeh iki nggih. Takal ya malah sing lah. Monggo. Pripun? Oh, Bubu Kasmoro. Kandhane kaya piyayi kene iki lagi muni gubrung muni tutup. Tutup Bubu Kasmoro lagi gubrung wis ngene lho. Kandhane kok piye lho? Tenan aku percaya ana piyayi kene iki nek masalah dhuwit ngopo anger nang pawon ngethoki dhewe metu ya anyar-anyar. Piye to? Sami lomo nggih, Pak nggih. Ah, nggih. Ayo. Bubu Kasmoro nganggo bawa. Aja muni bawane mung sine kene. Nggih, bawanipun pocong. Sepinten, Mas? Esak. Masa aku mesti jotos. Sakmene iki sebenere ono ngene iki medeni wong, Mas. Iya. Bukas moro kok semut ireng. Sanes Pak, sanes niku bawane. Tukang kendange ngene terus ketemu penolane diwalek mengarep padhe. Diwalek mengguri yo normal neh. Oh,
dadi beksa. Girong apa sampe ini kan? Aku seneng kuyo itu nih. Girong hari kan? Girong. Girong. Ojo ngona mas, ini di rungok ke audio ini apa banget lho. Blombang. Catatan pak. Catatan sajra. Thank you.
Duh, ambekan sik iki. Nggih. Wangger metu gubuk asmara iku lho wis sak. Gubuk asmara iku cara hotel ono berbintang 5. Walah. Lah ora ono kelasane, ora ono apa-apane, ono damine hari. Iku piye iku ya padha mbuke to lho ya. Heh. Amal iso hari, waduh. Sing nom-nom iki. Iku lho diaturi rono, Mbak. Ame Dewi Siti. Nah, nggih. Mungkin diaturi sing nyanyi gitu. Dan Pak Rono, aku mau disusuli bae mang. Ayo ale laguku nanti puter. Aku muni digoleki ini HP gak ono ri, Mbak. Nggih. Pak Dendri. Nggih, niki dilanjut. Ya, cuat. Aku suara rok. Cuat tetan ngono. Ala ngene. Iya ngono. Sing kene Rono, sing kene Pak Rene. Ya, mangga. Buk asmoro, diaturke matur sembahun, sing wis nyawer biduan besok munggah swargo, sing durung kok nyawer biduan, ya munggah swargo neng kari-kari di, guri lo guri.